Mak, Luk. Anakmu, Mak. Putu laru malah ya. Aku stres. Ya ya. Allahu Akbar. Ini redit gini. Ini meredit gini. Apa ibu? Apa ibu? Cuk. Nang awas sedang ketahap banyunya. Aku foto ngene kok aku foto. Aku tak kali aku foto kok malah. Ini kan ini. Kita enggak ya? Kan ngene ya, ayo tutupi ngene. Bareng kok nek sampe anu pencet iki sing putih-putih. Di keke. Ketok. Ya ora padha brenek kowe. Tasem nang ngidul kono. Lah ngendi? Saya ketau. Ya